Apa kowe? Delung. Tong. Delung bae sumenang sapa to? Delung bae sawang. Kalah kelawan tumpulna gemrik guru. Saniki tunggu longgo nganti aku kalah lawan gue urusah aku dini urin harapok kekejir gue manu beranjangan kopat tapi gue buntut lo tanpa ngelangi ukurannya wong somong timo tentu ini oleh mau panggil kamu tatap dadamu jengkelah kelakon mongso urungo hehehehe meruh orangnya tubuh noko nguruk bumi ini epak-epakanku temui pemarang bumi urung temui pemarang ngomong kami rosok ya hiss orang kemudian aku dicotoh sih menang baik ngomong lup canda ceklek banting sanggal hup ucuh ya ucuh ucuh hup
Udah pop. Baya. Belum. Ayu mari ngendi kowe? Mujud badan ning melati terkot sak ngundaran diri depnya manggul cokro iya jagat iya dewa batu lo jagat mengisung koro orang murungnya tandang gayangnya dewa dentoki orang sepi loho le sumbar ku ya bisa belah belau jagat peribasane sainganku wis mundur siji saiki. Ngger kaya ngono mung kari gilirane Raden Jatikusuma. Tunggulnaga. Panting aku. Kelaku nek kerajaan-kerajaan gulumu. Iki Raden Jatikusuma calon mantune Prabu Kalimantara. Wis.
ora sak dadak ana-ana bisa ngalahke aku, bisa dadi mantune Sang Prabu Kalimantara. Bagus. Ibumu pertiwi ketok gulumu kentung gunaga. Wis ndamu pikir kepriwe. Dewa dentak umpru ketok. Dewa dentak umpru ketok. Jati kusuma klenger. Ini sing jenengan senjata makan tuannya kiye. Gawa gobet sembelih darah kelok. Mati orang mati tok lulus. Lah sing kepriwe ki ya? Loro-lorone kalong. Ning Dewa Dentak kae urung kalage ngaso sedelak. Wong sejatine sing seneng karo sadat mati ora mung Dewa Dentak tok. Nyong be melu seneng.
Sobong boyo Joko Get kono ngone kono wite. Ya Allah, ya ampun, ya Rabbil Alamin. Ya Allah, ngilu tok, ngilu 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 ke nang balong ngilu. Kowe sapa, kowe sapa? Ora ini bikin cara bikin gue harus seneng harus ada tuati. Jalmatan kenang kini lah. Jeron yang segara bisa dijajaki, jeron ini mendung satu li orang bisa jajaki. Ada coknya kelaman sepada pada ini ngawurin. Alah melu sayem barang alih. Tunggul naga tak rampung ini nengnyong. Ololololo tojo nih kotoloh, tojo nih kenalah orang baik. Ya karena padu nasib jere sapa bakulih sadat mati kok. Ujan-ujan nih ketemenan gak. Kepriwe carane ngare bisa ngrampunge karo tunggul nang gatek merdukun karo kiai Rusinullah ya. Niki kaya niki Mbah Rosin. Sawan kula teng mriki sepindah silaturahmi. Ya. Angka kaping kali kula niku kepengin duwe bojo jenengane Sadat Mati. Ning cinta kula ditolak, Mbah. Nenten Mbah. Pokoke kula nyuwun tulung kali panjenengan. Niki wonten sing dadi pepalang kuwi ya, Mbah. Jenengane Pati Tunggul Naga. Angger bisa ngalahna Pati Tunggul Naga kula bisa rabi kalian Sadat Mati. Mangke angger panjenengan bisa ngalahaken Pati Tunggul Naga kula janji panjenengan bakal kula rabiaken kali sukini panjenengan bekayu kula. Sukini, Pak. Masyaallah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa sholatu ala amjali wa ala alima sobi ajmangil amma ba'nu. Pertama-tama kita panjatkan puja dan puji. Ampun seramah, Mbah. Kulo nyuwun pati niku Tunggul Naga. Wujude Tunggul Naga kaya ngapa? Tunggul Naga niku wujude lemu bentak ning cangkeme mecucuk. Tunggul naga niki wonge bentek lemu cangkeme mecucu angger ketemu kali tiang niku rasa ngomong-ngomong cekel joto si mawon. Ah. Nggih kalian niku. Masyaallah. Ya, tadi wonge bentek lemu cangkeme mecucu kuwi maneh tunggul naga. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu ngal amjali amung bali pengala ali wasnobi amaba no pun mereka mangkat janji panjenengan bisa ngalahkan pokoknya tekrapik namanya ngari mendi sing jengane nunggul naga wong lemu meneng nang ngeme menyunyu iya kurang ajar ya mereka baru sin ya. Nih ulang aja nih nah beres dah kok beres jangan kemana nyanyi yang ulang nyanyi main main rayan mondo menisih dengan itu ngulangkan kurang ajar ya. Nising jenengan tunggul naga meni. Nah.
tunggul naga. Elah, selo puyung bo. Buala, buala apa lagi? Buala kau, buala kau, buala kau, buala puyung. Ya, beres. Buala. Ayo senek menantang, ayo menantang Mbah Rusin ya. Ampun Mbak-mbak matamu pak mudar ke tunggul naga. Sinten sing tunggul naga? Kulo jenengane kudu tunggul naga ning Toga Wijaya Mantri. Masyaallah. Nah, ame mbane salah alamat. Sing ndika kaya niku sinten Carawitan? Dale ngene ngomong tunggul naga ki wonge bentek wetenge lemu cangkeme mencucuk. Oh, setan wonten kaya. Sanes kula-kula niku Toga dulure Sarawita. Nika sengit kali kula jarane nika diutang kali kula. Ora ngerti. Iya dia. Tadi ngira kaya mana? Tunggul tunggul naga kudu. Oh, ya maaf. Tunggul naga, ndi kowe? Wes, males ge mulu kaya ngono. Serak meratok, ayo meratok. Kowe jenengane tunggul naga. Iya, kowe sapa? Rusin. Ayo. Iya. Iya. Pada mama. Iya. Giliran gua ini tukun rup ngaporan ya wel ngaporan setan banget gua. Turai dok melu melu bentuk kotorannya warna warna aja gelah. Dadi wayang orang kena gelah. Arab gelah tu di dalangnya bok. Oh iya iya. Mulane. Terus kau beri seneng seneng sila. Minangkani pundutane saya bulajat mau janwi semanti manti kelangenane lagu Banyumasan. Kelangenane sing nanggap ya Bapak Kiswan. Ya kelangenane lagu Banyumasan wis manti-manti seurunge gara-gara kudu diselingi ora ketang rong lagu. Lagu napa? Megap Banyumasan dedeh kaya apa? Thank you.
Tane Saibul Hajat kesenengane lagu Banyumasan Sembadani. Kon njaluk lagu Manuk Kepudeng ya mengko ning gara-gara. Siki sementing bablas Baturaden dadi. Kaya ngapa? Thank you.
ayo salawitas misi sekang papan kene. Kaya jane wong dhewek wis kalah ning tetep urung aku ni kalah. Mesti ana maju maning. Wis. Deleng bae ayo Kang Ado, Pak. Ayo deleng bae. Ya, mangana? Mati. Sono. Sukaning arsonalin terus soko parang gubarjo Prabu Dewa Denta dupi nguningani tandang gerayangi patih tunggul nogo yuk kebabar pangandika. Ya aku is rumongso kelindi kelawan patih tunggul nogo ning aku kudu kelakon daun kelawan sandang mati sewu coro tak lakoni ora kena soke ini kudu kena sokono kroyok dari prajuritku lakon lebur kumur-kumur gue jalan patimu nah gini tunggu dulu hahaha.
ayo para jeriku dino saiki ampe awur-awur gawe kisul gawe kekir negara Purwa Sekati. Ayo kroyok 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 Kaninggal Sopatih Tunggul Nogo Tupinguningani para jurid Soko Negoro Parang Gubar Jelampuya Aurawur Meneng Tunggul Nogo Giyoman Mati Condro Maruto Mijil Soko Telenging Nolo Ono Angin Lisu Sapra Kompo Kontal Kegomarang Angin Prabu Dewi Dento Sama Dio Balani
mulan hari ini kau Almana topo jonggo ngadar bini urun saking negeri monso duking guna cari tani demak mawitan mau wali sanga nangge wali sanga nangge maya manung saki nambah Kinario tapo ba lumi? Kakak mati tunggu noko, kados pundi Raden? Nyatane jati kusuma wis nemekane mati. Dewa Denta sanadyo balane wis mundur bali marang negarane. Yoki mau marang Gubarjo, leres. Dewa Denta sanadyo balane pun menika mundur, saumpami mboten mundur bakal lebur kumur-kumur. Gara kaya ngono ateges pepalange wis ora ana. Nanging ora teges sayembara ki smaripurna, leres. Kula sayembara tesih dumados. Sinten-sinten ingkang saged ngasoraken kula nggih menika jatuh karmanipun Gusti Kulayu Sadatwati. Nggih kaya ngono munggah marang pendopo kakek mati suwi reki. Bendera layur
kang kumitir hindrang adre sing ama roto sirno on kumaraning mia mangkian on kumlepeting kumoce soprasto kayu kang gabratan puspita panjraning siti aran-aran mawur kang katiyuping Samadya balane mundur saking paperangan mboten mantun ngeningani tandang grayange Patih Tunggul Naga mboten konsep ganti kang winuwus sinegegan caring carita karo ana daging kang cedhak daging kang tebih nunggil manggung sanes manggenan klebu balungane nglakon ingkang wonten pundinga wonten kahyangan jungkring saloka gumebyar candrane moyo-moyo jagat kulon ana peteng dudu peteng ing wengi ana padang dudu padang ing awan ingkang wonten pundi punika ngawonten kahyangan jungkring saloka ya salindra bawana paku jamur kataliwarna ngondaran dhewe bawana ya kahyangan suralaya
kakyangan jungring saloko kakyangan ingkang jembar jajani gede kulo mametuni kandel betingi duru kukusi aduh kun sarani sinen ingkang ngregani kakyangan jungring saloko kleburatu-ratu ning diwingkang wisik sanggyang Bathara Guru nilo kanto jagat pratingkah manik moyo naliko semono sanggyang Bathara Guru kepada lenggah pontening bali marcukundo manik rinubung sanggyani poro dewa trido semantak nowo sinen ingkang sampun kepada ngeragung orang kejubut jauh tosoko kakyangan sitik pangudal-udal wisik sanggyang nurut duyo kaneko putro datan ngantut pismanani dewa soko kahyangan argo dahono pewisik sanghyang Bathara Brahma diwaning geni mamungkasing pasiban dewa soko kahyangan nuswa pangempan dewa iyo mati-mati penjabut nyowo beludak penangkilan jeruning kahyangan jungling saloko jejel dari rapat pipit tumpang dengku lenggai datan pos loko yun doyong doyong opakar pancak suciring alun-alun kahyangan kebabar pangandika sanghyang manikmaya kebabar kelawan tata lair bung wilahi ngawi genem saring bauna langgeng kakang rada katuran pinarak lenggah ingkang andi prayogi sedika ngeswaken dawuh adi guru.